Windanana tak anteni sak pucuking tresna. Ganti Fitri, ganti Fitri. Mung katon katon sliramu wae. Iki yoga iki nesu tenan. Ya iya, jenengan ke marang. Lah iya yen Mbak Fitri diringi. Ngeten iki butuh sogokan. Mas Gareng. Ya Mas Gareng. niku butuh sogokan. Mumpung durung kebacut ya toh. Ya. Minta maaf. Minta maaf dan Oh, minta nggih. sogokan. Sepurane kanca-kanca nggonku kladuk omong ya aku rombongan pengrawit kabeh aku njaluk ngapura ya. Nah, aku nyanyi iki iringane ya gamelan iki ditabung. Tabung. Ditabuh bareng berarti ya Oh, Pak iya. De.